kadang apa sing diniati, apa sing dadi tujuan ora kaligane ora dituruti. Sus, pelaku. Aja ngomong dewek bek kasus gawe wedang ta Pak Gola iki. Mola beli apa beli, mola durung apa durung sing njaluk wedang. Kita sing soal 14 ya goreng ta apa ya? Goreng. Gola iki. Anaika segawingi. Bro, kok wis teko le kono karo dedak karino to lebar. Wis oli seminggu, meneng-meneng beli punggu. Tak takoni angel jawab tayang wong beku. Katon saben dinane langka pisan senenge. Apa sebab lantarane, uga perkarane sejen temen atine. Soga ge ngomongan gak sampe kededawan. Bokatan krungu tangga bisa tak kurang pangan. Yen ana persoalan coba gake laporan. Iku dadi kewajiban timbang rusak badan rumah tangga pri aman. Nah pasti lah apa berangkat pulut beko. Kula masih dorong kian ngomongnya. Apa sih lah apa? Pengen pripe pengen kaya batur umah ora digusur takdir rumah ate ora bakal kesenggol sega bubur takdir sus makaya katon gampang gawe kaget kang nyawa sus mikir dalane utang apa sih urip katon gari gelang kalung sing dipe kendo yang bapane peri iki. Wala pilih anak yang duri. Aduh, susia. Bapaknya Peri, bapaknya Peri kesungut. Bapaknya Peri, bapaknya Peri. Bapaknya Peri, si Depe Kendo. Pemuda pusar. Ih, bapak mana lu mendi ya, bos tanggur kaya. Habibai, sok juga. Borong ke tetangga deh pokoknya malam. Apa? Aja kesini. Oh, salah. Apa? Mata rusak nih badan. Makaya zaman kian pada pinter-pinter. Ya, kudu sing pinter, bo. Orang mikir akhirnya asal ambak sawai asal enak di uripe lan bagus umae tabang banda tayane ya kabeh pengen mengkono apa sebenernya apa iku maksudnya sus kula iki di bocokku ngomong di sampean kabeh ora sadar bocokku rasar wong kurang akal kurang beripe mulane aja sok nakal murid jadi gagal usaha mantap sial ora gampang luru dalam pekaya aja cukal jempalik si kaya rezeki diatur singkang kuasa beli bisa dijaluk karo cara paksa. Oh kena rezeki setitik terima aja nampik lan ikhlas pikire ati nebri kena musri mantak rusak ning badan pikirkan beli karuan mending nyuhuning pangeran jaluk kuat iman menawa keberkahan. Ayo wala belea aku ngomong sabar tawakal kayak bapak Manol sabar ya Allah sabar ya iya suwe man gawe rumah nyari maniku suwe gege rumah bebocha ya Allah nih yo mama peri sus aja kesirian mantap rusak kepikiran makanya zaman kian pada pinter-pinteran orang mikir akhirnya
asal apa sawai, asal seneng nih dunia nih, lan bagus umai, tambah ke banda kaya. Iku maksudnya ya maksudnya siapa? Kulabri ngerti nih ngomongnya sampean kamu. Paham paham tuh raja panas dasar, raja panas. Kurang akan aja sirik kan? Aja sirik, aja nakal, aja sok nakal. Urip dadi gagal, usaha mantak sial. Sial sirane sebut bayro kena. Ora gampang lu dalam pekaya. Jempalik si kaya abang Sosik ya mekaya diatur ning kang kuasa liti sati jalu karo cara bangsa apa sih rezeki setitik teriman aja nampik kita sih ngomong apa lagi kelas pikirin hati nebrikan namu sri tinggalin bocah mantak rusak ning badan mikir sadar kita sih warai kayak konstitusi yang warai kita sih harus sewot bae bocah. Oh iya harus sih aang warai kita itu pengen kaya batur uma aja digusur ya mau nih aja gawe ning tanah pe yang bayi dibutuhkan menejak wong kudu nrimo wong ku ya kan suwe maning gawe nek wis oli setahun setengah ora dijadi umur. Aduh, kan di sini biasa tandur kita kayaknya. Iya, di sini kan ya.